Sugeng pepanggihan malih para sedherek ingkang kinasih dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus sareng kula Pendeta Hari Susanto wonten ing program piwucal Sekolah Sabat ingkang dipun siaraken saking studio Rumah Sakit Advent Bandung. Ing wekdal menika piwucal Sekolah Sabat dumugi ing bab ingkang kaping gangsal utawi piwucal ingkang kaping gangsal nganti irah-irahan bangsa-bangsa bagian kaping kalih. Saderengipun kita nyinau dumateng dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus, sami ndedonga. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga ingkang mulya, kawula ngaturaken panuwun. Awit ing wekdal menika kawula ugi nampeni berkah peparing paduka lan kawula badhe nyinau dumateng sabda pangandika paduka. Mugi paduka paring Roh Suci lan paring pepadang dumateng manah kawula sehingga kawula saged mangertosi menapa ingkang dados dawuh paduka lumantaring kitab suci dumateng kawula sami. Mekaten Gusti ingkang dados panyuwun kawula sedaya kawula taraken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, ing wekdal menika kita nglajengaken piwucal ingkang kapengker nggih menika bab bangsa-bangsa ingkang dados lambang ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah lambang-lambang supados kita mangertosi bilih ing donya menika wonten bangsa-bangsa ingkang benten-benten lan ing antawisipun bangsa-bangsa menika kala wau wonten ingkang manembah dumateng Gusti Allah lan wonten ingkang dados musuhipun Gusti Allah. Ing wiwitan mula nalika Gusti Allah nitahaken Adam lan Hawa lan dipun tempataken wonten ing Taman Eden, lajeng Gusti Allah paring perintah dumateng manungsa supados manungsa menika boten nyelaki lan boten nyepeng dumateng wit ingkang kasebut nggih menika wit bab kawruh kang becik lan wit bab kawruh ingkang ala. Menika kaserat wonten ing kitab Purwaning Dumadi pasal ingkang kaping kalih lan ayatipun ingkang kaping 17. Mekaten dawuhipun Gusti, Purwaning Dumadi pasal ingkang kaping kalih lan ayatipun ingkang kaping 17. Nanging wit pangawruhing becik lan ala iku wohe aja sira pangan, dene samangsa sira mesti sira mati. Para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, nalika Gusti Allah merintahaken supados Adam lan Hawa menungso ingkang wiwitan menika mboten nyelaki lan mboten nyepeng mboten nedha dumateng wohing wit kawruh kang becik lan kawruh kang ala. Menika sanes krana witipun. Witipun menika mboten wonten bentenipun kalih wit-wit ingkang sanesipun. Sami-sami sae, sami-sami raosipun eco, lan sami-sami wonten gizinipun. Nanging kenging menapa kok Gusti Allah menika mboten ngeparengaken dumateng manungsa nyelaki utawi nyepeng utawi nedha dumateng wohing kawruh becik lan ala menika. Para sedherek ingkang kinasih menika dados lambang, bilih wit menika dados lambang, dados minangka sarana bilih menungsa menika dipun paringi perintah dening Gusti Allah. Nah, nalika menungsa menika nyepeng utawi nyelaki lan nedha dumateng wohing wit kawruh becik lan ala menika, niku tegesipun bilih menungsa menika sampun dawah dumateng dosa krana piyambakipun sampun nglanggar dumateng perintahipun Gusti Allah. Dados ingkang dados masalah menika sanes wahipun, nanging krana menungsa menika sampun nglanggar. Nalika menungsa menika nedha dumateng wahipun wit becik lan ala menika wau, kawruh becik lan ala menika wau, niku mbuktekaken bilih menungsa menika sampun nglanggar dumateng titahipun Gusti Allah. Lan wit kawruh wit kabecikan lan ala menika dados lambang. Bilih mangke manungsa sasampunipun dawah dumateng dosa, menika manungsa badhe ngalami ing antawisipun peperangan ingkang becik lan ingkang ala.
ingkang sae lan ingkang ala, ingkang leres lan ingkang boten leres. Dados sakmenika kita sampun wonten ing wilayah peperangan. Nggih menika peperangan ingkang becik lan ingkang ala, peperangan antawisipun Gusti Allah lan antawisipun setan, antawisipun Gusti Allah lan sak penderekipun lan setan sak penderekipun. Nah, lajeng ing perjalananipun menungso menika lajeng anggadhahi keturunan-keturunan ingkang kathah. Lajeng ing antawisipun keturunan-keturunan ingkang kathah menika dados bangsa-bangsa ingkang kathah ing donya menika. Nah, ing antawisipun bangsa-bangsa menika kala wau, kathah ingkang dados bangsa-bangsa ingkang dados penderekipun ingkang ala, nggih menika penderekipun setan lan sak penderekipun, lan ugi wonten bangsa ingkang dipun pilih dening Gusti Allah minangka perwakilanipun Gusti Allah dados bangsa ingkang nggambaraken nggih menika bangsa ingkang lahir saking Gusti Allah, bangsa ingkang badhe nyelametaken manungsa utawi bangsa-bangsa ingkang sanesipun. Lan ing kitab suci sakmenika kita ngrembak wonten bangsa-bangsa ingkang dipun dadosaken utawi ingkang sampun dipun nubuataken saderengipun bangsa-bangsa menika lahir, saderengipun bangsa-bangsa menika jumeneng, sampun dipun nubuataken saderengipun. Nah, kita saged maos wonten ing kitab Daniel, nggih menika kitab Daniel ingkang pasalipun nggih menika ingkang kaping 2. Bapak Ibu ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti, bangsa-bangsa ingkang nglambangaken setunggal nglambangaken penderekipun setan lan setunggal nggih menika nglambangaken penderekipun Gusti Allah. Lan bangsa-bangsa ingkang dipun nubuataken wonten ing kitab Daniel lan mangke ugi wonten ing kitab Wahyu, menika wonten bangsa ingkang dipun lambangaken dening patung lan bangsa-bangsa ingkang dipun lambangaken dening kewan. Nah, sakmenika kita badhe ningali rumiyin wonten ing kitab Daniel pasal ingkang kaping 2. Menika bangsa-bangsa ingkang dipun lambangaken ngagem patung. Ing nalika semanten Daniel menika wonten ing pembuangan nggih menika wonten ing kerajaan Babylon. Kang dados rajanipun nggih menika Nebukadnezar. Nalika semanten Nebukadnezar menika ngimpi. Nanging piyambakipun mboten kemutan menapa ingkang dados mimpinipun, napa ingkang dados tegesipun lan niku sanget-sanget nyebabaken penggalihipun resah lan gelisah. Pramila dipun padosi tiang-tiang ingkang saged njlentrehaken menapa ngimpinipun lan menapa tegesipun. Ing singkat ing cerita mangke Daniel muncul, Daniel sowan dumateng ngarsanipun Raja Nebukadnezar. Ing saderengipun Daniel sampun ndedonga lan sampun nyuwun pepadang dumateng Gusti Allah lan Gusti Allah sampun paring pepadang menapa mimpi lan tegesipun Raja Nebukadnezar. Lajeng Daniel menika ngandika bilih Raja Nebukadnezar menika ngimpi ningali wonten patung ingkang ageng cemlorot. Ingkang bagian-bagian utawi piranti-pirantinipun nggih menika sirahipun menika saking emas lan dada menika saking perak lan bagian wetengipun nggih menika saking tembaga, lajeng bagian sikilipun menika saking wesi lan ingkang bagian terakhir menika saking wesi lan campur tanah liat, lajeng ingkang pungkasan wonten satunggaling watu alit ingkang gumlinding tanpa campur tanganipun menungso, lajeng dawah dumateng patung ing bagian sikilipun, lajeng patung menika ajur lan ilang kabeta dening angin. Lajeng watu ingkang alit menika dados ngrembaka ageng lan ngebaki bumi lan ngantos saklami-laminipun boten wonten kedadosan ingkang ngrusak ingkang ngejuraken dumateng
watu menika. Nah, menika tegesipun ingkang kaserat wonten ing Daniel kalih ayatipun 3-8. Kasunyatan bilih ingkang dipun lambangaken patung menika nggih menika bangsa-bangsa ingkang badhe muncul, ingkang badhe lair lan ingkang badhe nguwaosi wonten ing bumi menika gentos-gentosan ingkang dipun wiwiti saking kerajaan Babilonia. Ing ayat 3-8 Daniel kalih mekaten dawuhipun, Daniel kalih ayatipun 3-8. Saha ingkang atasipun sampun kapasrahaken dening panjenenganipun, anak-anak ing manungsa ing pundi-pundi panggenan, kewan-kewan ing ora-ora, tuwin peksi-peksi ana ing awang-awang, saha ingkang kajumenengaken dados ingkang nguwaosi punika wau sedaya. Inggih Gusti kawula punika ingkang jumeneng sesirah kencana wau. Dados ing bagian pungkasan kala wau, Daniel ngendika bilih panjenengan nggih menika Raja Nebukadnezar, rajanipun kerajaan Babylon. Panjenengan nggih menika ingkang jumeneng dados sesirah kencana kala wau. Sirah ingkang saking emas utawi sirah kencana menika nglambangaken Raja Nebukadnezar utawi kerajaanipun nggih menika kerajaan Babilonia. Dados ingkang sepindah kerajaan-kerajaan ingkang dipun lambangaken dening patung menika nggih menika dipun wiwiti saking sirah ingkang dipun lambangaken dening kerajaan Babilonia. Lajeng penjelasanipun bilih saksampunipun kerajaan Babilonia, saksampunipun kerajaan Nebukadnezar, mangke badhe jumeneng malih kerajaan-kerajaan ingkang lain ingkang kaping 2, kaping 3, kaping 50 lan saklajengipun. Nanging ing kitab Daniel pasal kalih menika dereng dipun sebataken sinten kerajaan ingkang kaping 2, kaping 3 lan kaping 50 lan saklajengipun. Nah, kitab Daniel lajeng dipun lajengaken malih wonten ing kitab Daniel pasal ingkang kaping 7. Nah, ing kaping Daniel kaping 7 menika Daniel ngginakaken lambang ingkang benten. Ing Daniel pasal kalih ngginakaken lambang patung ingkang pirantinipun nggih menika emas, perak, tembaga, wesi lan wesi campur tanah liat. Ing kitab Daniel kaping 7 menika dipun ambali malih nanging ngginakaken lambang ingkang benten. Nggih menika lambangipun kewan. Ing Daniel pasal 7 menawi kita waos menika badhe muncul sekawan kewan ingkang badhe muncul wonten ing bumi. Ingkang sepindah menika singa ingkang anggadhahi swiwi. Lajeng ingkang kaping 2 menika kewan ingkang awujud beruang. Ingkang kaping 3 nggih menika kewan ingkang awujud macan tutul lan anggadhahi sekawan swiwi. Lajeng ingkang kaping 50 nggih menika kewan ingkang anggadhahi untu saking wesi ingkang gegirisi. Kewan ingkang gegirisi sing untune saking wesi. Nah, Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sami kalih ing Daniel pasal kalih. Ing Daniel pasal 7 menika ugi nglambangaken bangsa-bangsa ingkang dipun wiwiti ing jaman kerajaan Babylon utawi jaman Daniel. Ingkang rajanipun nggih menika Raja Nebukadnezar. Ing Daniel pasal 7 lambang kewan-kewan menika ugi nglambangaken bangsa-bangsa ingkang badhe nguwaosi wonten ing bumi menika. Ingkang dipun lambangaken singa nggih menika kerajaan Babilonia utawi Raja Nebukadnezar. Lajeng napa ingkang dipun lambangaken beruang, lajeng macan tutul lan kewan ingkang gegirisi ingkang anggadhahi untu saking wesi. Lajeng ing kewan ingkang nomor 3, nomor kalih 3 lan sekawan menika dereng dipun sebataken naminipun kerajaan napa. Nanging saklajengipun ing Daniel pasal 8 kita saged maos bilih kerajaan ingkang kaping 2, ingkang kaping 3 niku dipun sebataken naminipun sinten
kerajaan ingkang muncul sak sampunipun kerajaan Babilonia utawi sak sampunipun Raja Nebukadnezar. Kita saged maos wonten ing Daniel 8 ayatipun 12 ngantos 21 mekaten dawuhipun. Daniel 8 ayatipun 12 lan 21. Wedhus gembel lanang kang gok deleng kang sungune loro iku padha para ratune lan Persia. Ayat 21. Dene wedhus berok lanang kang wulune diwut-diwut iku ratuning negara Yunani. Nah, Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus, ing Daniel pasal 8 menika wonten kewan malih ingkang dipun lambangaken ingkang sami kalih wonten ing Daniel ingkang kaping 7 nanging benten jenis kewanipun. Ing Daniel 8 ngginakaken nggih menika wedhus ayat ingkang kaping 12 kala wau nggih menika wedhus gembel lanang lan ing ayat 21 nggih menika wedhus berok lanang. Terus wedhus gembel lanang niku nglambangaken kerajaan ingkang kaping kalih sak sampunipun kerajaan Babilonia, nggih menika kerajaan Media Persia. Nah, niku sampun dipun sebataken naminipun kerajaan Media Persia lan ing ayat 21 menika kerajaan ingkang kaping 3 ingkang disebut sebutaken naminipun nggih menika kerajaan Yunani. Nalika Daniel 8 dipun sebutaken menika dipun paringaken utawi menika dipun tingali dening Daniel menika dereng wonten ingkang kaping kalih Media Persia menika dereng wonten, kerajaan ingkang kaping 3 menika dereng wonten nggih menika kerajaan Yunani. Tasik tebih atusan tahun ingkang badhe kelampahan ing ngajeng. Dados saderengipun kelakon nanging kerajaan-kerajaan menika sampun dipun sebataken menika ingkang dipun sebataken nggih menika nubuatan. Lan para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang langkung gumunaken nggih menika saksampunipun kerajaan-kerajaan menika muncul sedaya lan sakmenika menawi kita nggali saking sejarah kita saged mangertosi srana kepastian ingkang boten saged dipun bantah nggih menika saksampunipun kerajaan Babilonia kerajaan Babylon menika runtuh lajeng dipun gentosaken Medo Persia ingkang kerajaan ingkang kaping kalih ingkang dados penguwas wonten ing donya menika. Saksampunipun Medo Persia runtuh ingkang muncul dados kerajaan penggantinipun kerajaan kaping 3 ingkang nguwasi wonten donya menika nggih menika kerajaan Yunani. Lajeng saksampunipun Yunani menika runtuh menika wonten penguwas ingkang sanes ingkang nguwasi donya menika nggih menika kerajaan Roma. Kerajaan Roma menika lah ingkang dipun lambangaken nggih menika suku saking wesi menika lan ing Daniel 7 kewan ingkang gegirisi ingkang untunipun saking wesi. Sami-sami unsuripun wesi kerajaan ingkang kaping sekawan menika. Gusti Yesus rawuh wonten ing donya lajeng Gusti Yesus seda menika ingkang dados penguwas ing donya menika nggih menika kerajaan Romawi. Pramila Gusti Yesus menika dipun adili dening Kaisar Romawi lajeng dipun salipaken dening tentara-tentaranipun Romawi. Dados kerajaan-kerajaan saking ngantos kaping sekawan lan mangke badhe kelanjutan malih dipun jelasaken wonten ing Daniel kaping 7 mangke badhe wonten muncul bangsa ingkang sanes ingkang benten ingkang dipun lambangaken nggih menika tanduk utawi sungunipun saking kewan ingkang kaping 4 menika. Sungu ingkang cilik nanging sungu niku nyombong nglawan dumateng Gusti Allah. Lan lajeng sungu menika nyebabaken sedaya utawi kathah tiyang ingkang ketipu krana pengajaran lan ketipu krana sedaya ciat ingkang dipun damel dening bangsa ingkang dipun lambangaken kalih sungu ingkang alit menika. Langsak lajengipun ingkang pungkasan menika sampunipun bangsa-bangsa menika nguwaosi wonten ing bumi
Wonten setunggal kedadosan nggih menika wonten jumenenging raja kang kerajaanipun menika boten badhe kapendhet ngantos selami-lamina. Nggih menika kerajaan utawi raja ingkang dipun sebataken digambarane kados dene watu ingkang glinding tanpa campur tanganing manungsa. Lajeng watu menika dawah dumateng sikilipun menika ingkang nyebataken patung menika dados ajur menika ngrembaka ageng lan ngantos saklami-laminipun. Lah watu menika nglambangaken kratoning Gusti Yesus Kristus ingkang jumeneng nalika piyambakipun rawuh wonten ing donya menika ingkang dipun landasaken nalika piyambakipun kang sepindah nalika piyambakipun dados manungsa lan lajeng kerajaan menika badhe dipun kukuhaken wonten ing karawuhanipun ingkang kaping kalih lan kerajaanipun menika badhe ngrembaka salami-laminipun lan boten badhe dipun gentos dening sinten-sinten kemawon krana menika ingkang kasebat kerajaanipun Allah. Kados dene batu menika ugi sering nglambangaken Gusti Yesus. Krana Gusti Yesus ugi sering kasebat nggih menika gunung batu utawi batu penjuru utawi batu karang. Nggih menika Gusti Yesus piyambak. Nika kerajaanipun Gusti Yesus. Nah, kapan kerajaanipun Gusti Yesus menika badhe dipun direkaken malih? Sasampunipun piyambakipun mikrat dumateng swarga, kratoning Gusti Allah menika terus dipun sebaraken ngantos ing saindenging jagat menika lan mangke nalika Gusti Yesus rawuh wonten ing donya menika lajeng mundhut manungsa dumateng swarga lan sasampunipun mengke badhe dipun beta wangsul malih wonten ing donya menika ingkang kasebut nggih menika donya ingkang anyar utawi dunia baru. Ing dunia baru menika kerajaanipun Gusti Allah menika badhe jumeneng ngantos selami-laminipun ingkang boten badhe lingsir lan boten badhe dipun gentos kalih bangsa-bangsa ingkang sanesipun. Nah, para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang pungkasan. Bilih wonten bangsa ugi ingkang dipun lambangaken kados dene kewan menika kaserat wonten ing kitab Wahyu. Nggih menika Wahyu pasal 13. Wonten kalih kewan. Sing setunggal menika medal saking toya lan sing setunggal menika medal saking bumi. Krana wekdal kita menika mboten kathah, kula mboten saged njlentrehaken kanthi gamblang menapa ingkang dipun lambangaken bangsa ingkang medal saking toya lan menapa kewan ingkang medal saking bumi. Nanging ingkang kewan ingkang kaping kalih nggih menika kewan ingkang medal saking bumi menika dipun gambaraken bilih kewan menika nggih menika kewan ingkang ketingalipun sae kados dene cempe ingkang lembut ingkang nurut nanging ing pungkasanipun piyambakipun ngendika dados lantaranipun naga. Kados dene wonten ing kaserat ingkang wonten ing kitab Wahyu 13 ayatipun ingkang kaping 11. Wahyu 13 ayatipun 11 mekaten dawuhipun, aku tumuli weruh kewan liyane jedul saka sajroning bumi, sungune loro kaya sang cempe lan celatune kaya sinaga. Nah, para sedherek ingkang kinasih, kewan menika nglambangaken bangsa ing jaman modern ingkang muncul saking bumi. Menika nggambaraken bilih kemunculanipun bangsa menika krana saderengipun boten wonten bangsa-bangsa wonten mriku. Lajeng wonten bangsa-bangsa ingkang dugi saking pundi-pundi mangempal wonten ing satunggaling tlatah, lajeng nderekaken setunggal bangsa lan negara ingkang anggadhahi cita-cita nggih menika kebebasan beragama, nggih menika negara ingkang ngluhuraken Gusti Allah niku dipun sebataken kados dene cempe. Cempe ingkang kutuk, cempe ingkang lemah lembut lan cempe ingkang nurut.
Nanging kasunyatan cempe menika kala wau ternyata ngendika kaya naga. Sinten naga? Nggih menika setan. Nah, ngendika kaya naga, celatune kaya naga, sejatosipun celatunipun kagem sinaga, kagem naga. Piyambakipun anggadhahi misi supados naga utawi setan menika dipun sembah malih dening manungsa. Nah, para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus, Gusti Allah menika sampun paring dumateng manungsa. Bilih mangke wonten bangsa-bangsa ingkang nglawan dumateng Gusti Allah lan wonten bangsa-bangsa ingkang badhe manembah dumateng Gusti Allah. Nah, kita sedaya menika anggadhahi pilihan manembah dumateng sinten kita. Tumut manembah dumateng naga, nderek kalian bangsa-bangsa ingkang sampun manembah dumateng naga, utawi kita manembah dumateng Gusti Allah. Bangsa ingkang sampun dipun lairaken srana Abraham, lajeng ngantos dados tunggal bangsa ingkang kapilih nggih menika bangsa Israel. Saking bangsa Israel menika salah satunggaling suku nggih menika suku Yehuda menika nglahiraken Gusti Yesus ingkang mimpin bangsa menika supados wangsul ngluharaken Gusti Allah lan nemahi kawilujengan. Ingkang dados ayat intinipun pelajaran kita menika kaserat wonten ing kitab Jabur pasal 56. Kitab Jabur pasal 56 ayatipun ingkang kaping 11. Menenga lan ngertiya manawa ingsun iki Allah, ingsun kaluhurake ana ing tengah-tengahing para bangsa, linuhurake ana ing bumi. Sumangga kita ngluhuraken asmanipun Gusti Allah lan kita menika mboten nderek bangsa-bangsa ingkang sampun dados musuhipun Gusti Allah lan nglayani dumateng naga. Nanging kita dadosa bagian ing bangsa-bangsa ingkang manembah lan ingkang dipun slametaken, ingkang dipun wilujengaken dening Gusti Yesus. Mekaten ingkang dados piwucal sekolah Sabat dawuh pangandikanipun Gusti dumateng kita sedaya. Sumangga kita tutup piwucal menika kanthi ndedonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, kawula matur nuwun dumateng Paduka krana Paduka sampun paring pepadang dumateng kawula sehingga kawula mangertosi bilih ing alam donya menika kawula anggadhahi pilihan wonten bangsa-bangsa ingkang manembah dumateng pepeteng lan wonten bangsa-bangsa ingkang manembah dumateng Gusti Allah. Mugi kawula dipun tempataken dening Gusti Allah dados bagian bangsa-bangsa ingkang manembah dumateng Gusti Allah ingkang sampun nitahaken langit lan bumi, Gusti Allah ingkang sampun seda sinalib wonten ing kajeng salib, ingkang sampun seda kagem dosa-dosa kawula lan kagem nebus kawula. Mekaten Gusti ingkang dados panyuwun kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Mekaten Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, anggen kita sampun nyinau sabda pangandikanipun Gusti, sumangga kita terus nyinau dumateng dawuh pangandikanipun Gusti supados kita saged bertambah-tambah wawasan kita, pengetahuan kita dumateng dawuhipun Gusti Allah lan kita dipun paringi kegiatan dening Gusti Allah supados kita saged nerapaken wonten ing pigesangan kita. Mekaten matur nuwun, Gusti Yesus berkahi.